Malah iki mau ono sing numpaki cah cilik-cilik ya, Mbah. Heeh, pancen mbahmu wedok saiki tak liarke. Nek esuk-esuk ben ditumpaki cah cilik-cilik, nek gede-gede ben ditumpaki sing tuwa-tuwa. Bengi-bengi ben tuwa-tuwa aman yo sing nom-nom ngono nurut. Oh, ngomong. Heeh, sakala mangsa nek minggu tanggo balapan barang kok biar mbahmu kuwi. Sing tak jalan nek ngerti mbahmu wedok jaran iki ora usah disebut-sebut kaya ngono kuwi. Aku kuwi ora matur nek Simbah Putri jaran. Sing ngandharke Simbah Putri jaran kuwi mung Simbah Durna dhewe. Heeh ya. Pak Cilik Sencaki kok ya betah jejer Simbah Durna. Inggih nggih, kula betah-betahaken kok nggih. Kasrecakno winipun lelenggan. Semune sora kurang kepenak meneh Pak Cilik nggo sowan. Antasena. Janur Gunung Ngadingaren sowan keng tanpa kariwa tanpa cecala wis dhisik ana ngarsanipun wa Dwarawati. Ana wigati apa ora ge matur marang Punwa. Purwa Madyawusana semendang kula datang karepit mbok menawa klerak-klerunge anggonku matur. Anakku lanang Antasena nyuwun pangapura ya Pakde. Ya ora dadi sabab biar Antasena ora ge matur. Bloko Suta Blakutan terus terang sowanku iki diutus dening Siwa Semar Badranaya. Siwa Semar Karang Kadempel paring dawuh Ger Antasena swana nyang Dwarawati matura marang Sinuwun Dwarawati yen dina iki aku duweni gegayuhan bakal mbangun Pura Kencana. Syarat serangane ora ana liya mung kejaba kudu ditenggani pusaka Dwarawati kang aran Kembang Wijaya Kusuma. Lah sing perintah Siwa Semar minangka sesepuh pini sepuh, Wa Semar ku ya guruku. Ala tanpa rupa Antasena ku ya santrine ya cantrike Siwa Semar. Mula nek guru sing perintah aku samina batokna daya-daya ngestokke dawuh budal. Mula Pakde iki dina endi wujude Kembang Wijaya Kusuma tak ampile tak boyonge nyang Karang Kadempel. Ewa dene Pakde Kresna dhewe sing ngasta kembang disuwake ana Karang Kadempel malah melu seneng melu bunga. Tegese Pakde Kresna melu nyekseni anggone Siwa Semar bakal duwe gawe mbangun Pura Kencana. Ewa dene kembang kok ora diulungke sebabe apa ora enggal paring dawuh. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Pak Prabu Dwarawati ibarat lemah bengkah nyelo-nyelo nggih. Bapak Kembang Durna kados pundi? Prabu Dwarawati kula aturipun sing sowan wonten Dwarawati sepisanan iku kula. Sing ngisi absensi pisanan iku kula. Mula sing menang boyo Kembang Wijaya Kusuma niku Dede Antasena, Antasena niku tekane keri kok dene. Mula nek netepi tembung adil nggih. Netepi tembung adil mestipun nek Prabu Kresna menika kedah ngaturaken wujudipun Kembang Wijaya Kusuma dhateng Begawan Durna, mboten dhateng Antasena. Nuwun sewu lho, mboten ateges kula niku nyegati. Kula niku mung ngelingke, sederma ngelingke. Nuwun sewu. Nuwun sewu Pakde. Piye kira Antasena? Yen manut ature Simbah Durna jebul tinemune Simbah Durna iki suwantrene ya ngambil wujude Kembang Wijaya Kusuma. Pancen kaya mangkono. Jarine nganggo apa? Manut dawuh Bapa Durna jarine negara Ngastina ketaman pagebluk. Ngastina ketaman dawuh banjir bandang. Mangsiting Bathara bisa sirah lamun to. Tinunggalan pusaka Dwarawati ya kuwi Kembang Wijaya Kusuma. Ya monggo saiki karo Pakde Kresna. Pakde Kresna abot Antasena apa abot Simbah Durna? Yen abot Simbah Durna kok kebangetan temen. Ing ngatasi Simbah Durna para Kurawa iki wit biyen mula nganti saiki mung gawe cilakane Pakde Kresna. Tata gelar lair milih Kembang Wijaya Kusuma ning tata gelar batin. Sapa ngerti mung bakal dienggo ngapus krama, sapa ngerti mung dienggo golek ringking negara Dwarawati, ora ngerti. Mula saka kuwi prayogane kembange mau ulungke marang anakku lanang Antasena. Mergo aku diutus Siwa Semar kuwi ibarate rawe-rawe rantas malang-malang utung kudu ngrampungi. Aja meneh kok sing dadi pepalang Simbah Durna. Dewa kekayangan medhun aku ora wedi.
risang trusna jumena mustaka kabuncang mumbing wana oh lele semono dene bumi ora dadi ana salah dadi dhuwur panjang-panjang ora pun sewu yen tak ngadu kesna paripaksa kula ndembil panci sekedhap kemawon badhe mangsuli putu kula sing bagus dhewe putu kula sing jelone dhewe sing Antasena Simbah Durna ngapa Mbah kok maju bareng Mbokku mau tak rasa-rasa ora penak. Ora penak mapan ngono ngendi? Semune kewani karo mbahmu. Jaremu rame-rame rangkas malang-malang butuh. Aja meneh kok Begawan Durna sing dadi palang dewa mundhut kok ayang iki ora bakal mundur. Tegese kowe wani lawan mbahmu Durna. Ya wani bae nek pancen wong tuwa ora bener. Apa kabeh wong tuwa iki perintahe bener? Apa kabeh wong tuwa iki mesti bener mesti Duru mesti sing nom sing kleru sing tuwa sing bener iki duru karuan. Nek perkara iki ora antri kang Dorowati iki dhisik Begawan Durna timbang dapurmu aja kaya ngono kuwi, Der. Kabeh iki kudune ngerti. Dadi urutan keri. Ora kaya ngono kuwi. Makane iki kudu ngerti. Begawan Durna kuwi sapa? Lah kowe sapa karo awake dhewe kok lali. Lho, aku ki gurune bapakmu Werkudara. Wah, apa kowe ora ngerti dongenge? Bapakmu Werkudara jaman Brontasena mbiyen. Meguru nang sang mbahmu Durna iki satemah antuk kawruh sangkan paraning dumadi, antuk kawruh wujude sangkan parang. Entuk banyu suci Perwitasari mergo lantaran mbahmu Durna iki. Mula ora pokal bapakmu Werkudara yen karo aku iki manut. Lah bapakmu manut lah kok kowe wani karo aku. Dadi jamu mente. Warat. Dosa Antasena. Kuwi bapak wani karo Simbah Durna kuwalat mergo bapak iki meguru Simbah Durna. Lah aku ki ora. Aku ki dudu muridmu, aku dudu cantrikmu ya dudu santrimu. Upama Antasena wani karo Simbah Durna aku ora kleru. Nek kowe aja ngawur gamar. Ngawur piye? Sing menang boyong, wujude kembang Jawa semua iki Begawan Durna. Nek kowe wani karo Begawan Durna monggo. Monggo tak lilani. Kowe nganti bapakmu nesu, ngerti Begawan Durna dipulasara dening anake lanang Antasena aja takut dosa. Lakon ana lakon bapak manteni anak. Oh, ngono. Heeh, piye tau dinalar. Dadi yen aku njotosi Simbah Durna, nek kowe wani njotosi aku, bapakmu mesti nesu, muring, muntap. Ngerti gurune disepeleke anake, ora lunga, Werkudara tegel tega mentala karo Antasena ya kowe. Kula kan kuwi ngalah. Ora. Antasena ora bakal kalah. Nek mungsuh Simbah Durna wae, aku ora mundur jaka. Ora wedi karo bapakmu Werkudara. Iki dudu perkarane bapak Werkudara. Sing ana urusane mung Antasena karo Begawan Durna. Lho, jarak perkara karo Begawan Durna. Menteng mripatmu arep apa? Jare kon njotosi Simbah Durna mati kowe, Mbak. Wis ben aku nek ngerti Begawan Durna iki wong tuwa rembuke lambene mecucu-mecucune anyel. Aku ora cocok. Ketoke nganggo sorban, ketoke nganggo jubah ngono iki kaya pendhita ndok. Godhog apa goreng? Ora godhog goreng. Tegese pendhita ndok iki jabane putih, jerone kuning. Lati karo ati beda, karo pakartine beda. Kowe ndek kape tayang ngono kok. Kowe wani karo Begawan Durna, wani bae. Mergo Begawan Durna anggone ngampil kembang ijo kusuma kuwi mung go apus-apus. Apus-apus piye golek ringgihe negara Dorowati. Wis sing Kresna lenggah sing kepenak tak rampungane Begawan Durna.
Sencaki. Wonten dawuh Prabu. Aku tak takon karo kowe. Aku menapa? Kelungguhanmu Mang ana Dwarawati iki dadi apa? Lho, kula menika dados senopati Dwarawati. Kewajibane senopati kuwi apa? Kewajiban senopati menika rumeksa katentreman karahayeng negari. Yen dina iki ana sing obak-obak katentreman Dwarawati, lah kok senopatine mung meneng bae. Lah kok sing tanggap Sasmita malah Antasena, kuwi jane senopati capopo. Kula wonten Dwarawati kula dadi patih. Kewajibane patih niku Wrangkanata. Sabiyantu bot repote ratu niku kewajiban kula. Sopo? Kula. Sopo sing takon? Oh. Lah tak kira ditakoni padha karo Sencaki lah. Lah ya, aku gumun karo Selaki. Gumunipun bab napa? Begawan Durna sore teko grimis-grimis mau. Senyaki wis gegem tangan mripate mendelik-mendelik. Bareng Begawan Durna lenggah bakal ngampil. Kembang Ijo Kusuma kok Setyaki kok malah meneng bae. Lah bocah keturunan kula. Sencaki niku keturunan kan. Ketoke gagah, ngene udanan sithik awake lemes terus ngantuk. Awat-awat ana ngakune Sencaki lan Antasena bae. Wis akeh gawe. Musuh lawas. Musuh lawas. Monggo sing lawas iki wis tak lalekke. Kowe teka. Sencaki. Waduh, ampun. Ampun para rawuh. Setyaki Sencaki. Kowe aja melu-melu Antasena. Antasena. Kowe aja melu Antasena kowe bocah ora ngerti tata krama. Antasena kowe bocah ora ngerti dul, ora ngerti Subasita. Dene aku ki wong tuwa dijotosi. Sebabe kowe dijotosi. Aduh ora ngerti. Antasena ki bocah njaluk menangan. Wong teko dhisik kok. Teko sing dhisik iki Begawan Durna.
Antasena iki tekane keri. Dinteni kok kakek kok arep njaluk dhisik. Wedine ora uman. Jatah iki pirang-pirang. Jare arep nyilih kembang. Kembang Wijaya. Kusuma. Ngomongke ratumu sing tadi. Yen dijoli kembang plastik Ora entuk. Aku njaluk pengayoman ning kaki. Ngene kowe ngancam aku kowe tak peni dhuwit. ngomong apa? Aku arep kok wene duit. Aku arep kok wene duit, aku arep kok sogrok ngono. Kene iki ulino nyogrok ya arep sogrok. Aduh. Sogrok keri. Aduh, keri. Iki wong tuwa sing marang negara kahanan bubrah langkrah. Negara marai rusak ya kowe dapurmu. Sithik-sithik apa-apa nganggo duit, konan Setyaki mudar kowe. Ayo Pak Cilik cekelono Pak Cilik. Tak jotosane. Mati aku. Kowe melu ngantem sisan ora? Iya. Ya kok ditutuk dhewe. Makel aku. Ndak sing cemet-cemetan padake bal poli. Ayo mulih. Mulih. Ora sah nggawa wujude pusaka Ndarawati. Kon mulih piye jalan madang-adangi ngono kuwi. Adoh ae. Nek mulih aja mangkat dalan mau neh. Apa ora iso nonton Google Map? Nek kok Rembang iki liwate iki ora Pantura macet. Mbok liwat Randu Blatung. Munggah tol Gondang Mantingan blas tekan kene tol terus. Aku ora iso maca. Apa tumun Rembang Magelang kok 9 jam. Kuwi tambah lereng mangan sajam kan. Ayo. Jaluk remuk apa jaluk urip? Jaluk urip. Aku jaluk urip. Nek jaluk urip aja dibaleni meneh. Ora. Mula wong tuwa ki rembuke kudu dijo. Oh. Aja ngawur. Iki lambene wong tuwa apa bocah cilik? Wong tuwa. Nek bocah cilik enggak. Kok wis jenggoten kok bocah cilik. Ayo. Bali. Heeh. Kok ora ndang cekak-cekak apa njaluk diduga? Ora. Ayo. Gedeng aku. Iki loro-loro iki nek ketemu aku kaya mungsuhan kabeh. Ora bali.
Ayo jotosin. Ora bali. Tungkak. Ayo mulai. Ora duwe sangu. Ora duwe sangu. Adat Tupiya ana Pendhita Durna ana Patih Sengguni. Patih Sengguni ki anggere jarake ado ora mangkat. Sengguni lanang karo wedok padha ngrate ora. Waduh. Oh. Ngono iki pamitan wong omah ya tanggapan yang Magelang. Pak Cilik Sentaki pripun nggih? Aja percaya karo Begawan Durna. Begawan Durna itu ing lendhek. Ning jebul tinemune gegirisi mbayan diawat-awati lakune Begawan Durna. Thank you.